Bismillahirrahmanirrahim. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbok maudhu mbok napa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini, dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Qur'an fi asma'ihi ta'ala. Jadi saka guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama kanca-kanca sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Wa huwa ta Allah wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia-manusia ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusia iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia iku iso urip nak uteke gak remek, gak dikelindes truk. Nak jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat, karena manusia ya sudah begini, maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwal ladzi yuhyi, karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan, karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru, jantung, terus percayane kenemen ndas. Wis wong Islam diam-diam ya melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin neh carane piye? Lha iku musibah. Napa iku napa musibah? Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya, iman-iman sefaktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung, itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu kayak wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham tinggal maksudnya? Lah itu pentingnya kenal ulama. Lah kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah, karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam. Carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono. Itu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Mane tiyang Yahudi, tiyang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaru wa haqqan apa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih ambek yang mereka napa lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak, berarti anak napa zina. Terus cari pangeran anggo jelek wong Yahudi jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang. Inna masalah Isa inta wahi kama salin napa Adam. Nak Isa iku mokhal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tambah ibu. Lah ya itu pentingnya ngaji. Ngaji itu sono pembanding. Jadi kowe nak dewa-dewa yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang tenang-tenangan, tapi kafir diam-diam. Perkara ini meragukan kekuasaannya napa Allah. Jadi kula niku kan delok wong nggih bingung.
Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah. Kata wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumit ya tanpa syarat. Jadi ya begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu, kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan, ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi, malaikat rah butuh mangan, ngono iku ya ora krana saktine malaikat, tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah, ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa wallazi yuhyi wa yumiit. Iki kula suwun nggih terus sifate Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifate piyambak tanpa objek nggih, tanpa napa? Objek. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi a'dzamu ayatin fil Quran napa ayatul kursi. Mergo mboten nyebut napa objek, namung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ndat sing berdiri sendiri. Mun iki kula terusaken. Mun ngaji tafsir mun iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bal qalu mislama qalal awwalun. Bal qalu balik padha ngucap sapa kufar mislama halis padane perkara kala kang ngucap sapa al awwaluna pira-pira wong dhisik. Qalu padha ngucap sapa wong dhisik awaluna tegese wong dhisik kabeh aidza mitna ana ta nalikane mati sapa kita wa kunna lan ana sapa kita itu roben dadi lemah wa idzaman lan dadi balung. Mosok wong wis dadi lemah dadi balung wis ditimbun ning tanah aina ana ta kita lamap usuna iku yektine den tangekno kita. Mosok wis dadi lemah dadi balung wong iso ditangekno iku omongane wong kafir. Wong kafir lali nak menusa asal usule saking napa? Lemah. Nah niku. Mulane niki ayat kan dimulai sing napa wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Lah wong kafir gak ngakoni Allah yuhyi wa yumiit. Akhire janggal nak ana wong wis dadi lemah ditangekno meneh dadi manusa. La ta'ala fil maudhi'an la tegese ora mungkin ditangekno jare wong kafir. Wa fil hamzataini ing dalem hamzah loro fil maudhi'in ing dalem panggonan loro atahqiqu te diwaca tahqiq kaida wa tasilu saniyati lan asil hamzah kedua wa itu khalu alif nang bono alif bena antarané hamzaten alal wajhine ing atase wajah loro. Ini kata siro akiro ayah sabah nih. Lakot witna teman-teman dan janji ini kita nahnu yo kita wa abauna lan pira-pira bapak kita hada ya ikhlas janji. Ay hadal ba'su tegese ikhlas janji ba'dal mauti sause mati. Mingkoblu sangis sedurunge iki. In hada ora ana ta iki ema hada iku ila saturul awalin kecuali cerita-cerita sing dhisik. Akadibul awalin tegese cerita-cerita sing dhisik. Kala dohi iki kok dire cerita-cerita sing guyokno. Wal ajibi lan cerita-cerita sing gawono. Utawi asatir jam usturah jam lafat usturah bidhammi lan tumah. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Kalau orang kafir tu engkar anane tangi sangka kubur saiki takoki limanil ardu wa man fiha. Liman kedue sapa al ardu te bumi wa man lan penduduk fiha ka ing dalam arat minal khalqi sange makhluk. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh khaliqaha ing sing gawe arat wa malikaha lan sing miliki arat. Sakuluna bakal ngucap sapa kufar iku lillahi kagungane Allah. Kul ngucap sira lahum maring kufar afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh bi mita asanya fidzal tata iduna tegese ana ta ora nampa nasihat sira kabeh fa ta'lamuna moko ngerti sira kabeh annal qadira sak temene zat sing kuwasa alal khalqi ing atase gawe ibtidak ing dalam kawitan iku qadirun zat sing kuwasa alal ihya ing atase sing uripno badal mauti sause mati zat sing gawe wong sangka tanah sing tanpa nyawa, tanpa ana indikasi kehidupan mesti kuat gawe manusa sakwise dadi lemah meneh. Kul ngucap sira Muhammad maniku utahe sapa Rabbus samawati kang utahe mengerani pira-pira langit asap ikang pitu. Wa Rabbul arsilan pengerane aras aladimi kang gedhe il kursi tegese kursi. Saya kuluna Allah atau saya kuluna lillah sami-sami sapa bakal ngucap sapa ngake lillahi kagungane Allah sebagian kira saya kuluna bakal ngucap sapa kabeh Allahu Rabbus samawati Allah afala tatakuna ana ta ora takwa sira kabeh tahdaruna tegese ana ta ora wedi sira kabeh ibadah tauhirihi ing nyembah liyane Allah mestine kena ngerti Allah sing top apa kira wedi nyembah liyane Allah kul ngucap sira Muhammad man iku ta sapa biadi kang iku tetep
ing dalam kendaline man malakutu kulli syai'in utawi sing napa nggih ngendhalekno sistem malakute saben-saben perkara milku kulli syai'in wa ta'u ta ulil mubalaghati krana mubalaghah. Ngaten nggih kula terangno guys, pokoke niki balik malih seneng fillah. Malakut itu sistem kendali, sistem milik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.